Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu alal mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa manihtada. Ingkang kula hormati dumateng Dewan Juri ingkang arif lan wicaksana saha rencang-rencang ingkang berbahagia. Ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken sesorah sekedhik babagan sikapipun para wanita muslimah nalika bermedia sosial. Para rawuh ingkang kinurmatan, dhateng zaman akhir sapunika media sosial sampun dados bagian saking gesang padhetinan. Nggih punika kalebet damel para wanita. Media sosial nggih saged dados sumber kebecikan, ananging ugi saged dados sumber fitnah menawi boten dipun gunakaken kanthi becik. Islam ngurmati lan njagi derajatipun para wanita. Mila saking punika para wanita muslimah kedah tansah njagi sikap lan adabipun menawi aktif wonten ing media sosial. Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh wonten ing Al-Qur'an surat Al-Ahzab ayat 59 nggih punika A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiy qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin وَنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جَلَابِيبِهِنَّ ذَلِكَ أَدْنَى أَنْ يُعْرَفْنَ فَلَا يُعْذَيْنَ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Ingkang artosipun, duh Nabi dawuha marang para garwamu, para putri-putrimu lan para garwanipun tiyang mukmin supados sami nguluraken jilbabipun nutupi badanipun. Mongko langkung gampil dipun kenal lan boten dipun ganggu. Gusti Allah niku Maha Ngapura lan Maha Asih. Ayat punika paring piwulang bilih para wanita kedah tansah jagi aurat lan kehormatanipun. Nggih punika klebet ngunggah video, foto utawi konten wonten ing media sosial. Nalika para wanita aktif wonten ing media sosial, kedah iling bilih akun media sosial punika cerminan kepribadianipun. Mila para wanita kedah tansah saged milih konten ingkang sopan, boten ngandhut aurat, boten ngetokaken tabarruj lan boten ngundang pandangan ingkang boten pantes. Para rawuh ingkang kinurmatan, tiyang estri niku nek ayune saestu boten bakal membangga-banggakan ayune. Ayu niku sanes dados prioritas, boten patut dipun banggaaken. Mila saumpami tiyang estri ingkang ayune saestu biasanipun boten remen foto, boten remen ngunggah fotonipun teng media sosial. Kapan enten tiyang estri kok sanjang ayu tapi tasik ngunggah fotonipun kalian berbagai pose velocityan niku nek boten tiyang estri ingkang ayune anyaran nggih ayune editan. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Leres napa mboten Mbak-mbak? Tiang estri niku nek ayune tiang estri niku nek boten
nate ngunggah fotonipun teng media sosial. Kados tiyang estri wonten ing dalem Al-Qur'an surat Al-Waqiah ayat 13. Nggih punika kamsalil lu'lu'il maknun ingkang artosipun kados mutiara ingkang disimpen kanthi becik. Mila dadosa wanita ingkang limited edition. Maksudnya pripun? Nggih punika wanita ingkang gadhahi harga diri lan sifat pemalu. Dateng zaman akhir sapunika kuatah sanget tiang estri ingkang pamer-pamer kecantikan, ingkang posting-posting fashion zaman now. Mila dadosa wanita ingkang limited edition dateng kanthi ketersembunyian dateng ketaatan. Para rawuh ingkang kinurmatan, sikapipun para wanita muslimah nalika bermedia sosial nggih punika ugi tansah njagi tutur kata lan tata kramanipun. Kados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing dalem Al-Qur'an surat Al-Ahzab ayat 32 nggih punika Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadim minan nisa'i in ittaqaytunna fala tahdha'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qulubihim maradu wa qulna qawlan ma'rufa. Shadaqallahul azim. Ingkang artosipun, duh para garwanipun Nabi, panjenengan boten sami kalian wanita sanesipun. Menawi panjenengan sami takwa, mongko aja nglembutaken swara nalika matur, saengga saged gugah nafsunipun tiyang ingkang gadhahi lelara wonten ing manahipun. Lan ngendika kanthi sae. Ayat punika nggambaraken bilih para wanita kedah tansah ati-ati nalika paring komentar, status, caption utawi komunikasi digital supados boten nimbulaken fitnah. Kejawi saking punika wanita muslimah kedah nyingkiri ghibah, fitnah lan ucapan ingkang boten manfaat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh bilih sapa sing iman marang Gusti Allah lan dina akhir mongko ngucapa kang becik utawi meneng. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Hadis punika ngilingaken bilih saben tulisan lan tembung kita kedah dipun pikiraken rumiyin. Amargi saben status, komentar utawi foto utawi sedanten ingkang kita posting wonten ing media sosial saged nyebar kanthi cepet lan bakal tetep enten jejaknipun. Mila menawi kita mboten mikiraken rumiyin napa ingkang kita badhe posting wonten ing media sosial saged nyebabaken gosip, salah paham lan nglarani manahipun tiyang litu. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten, Mbak-mbak? Para rawuh ingkang kinurmatan, saged dipundherekaken kesimpulan bilih para wanita kedah tansah njagi privasi lan ajining diri. Mboten gampang nuduhaken gesang pribadinipun teng media sosial. Awit saking punika jejak digital saged dados beban ing tembe wingking. Mila monggo kita sareng-sareng tansah belajar dados wanita muslimah ingkang wicaksana,
gadhahi pitutur ingkang becik saha inspirasi kang positif. Purun apa mboten? Purun apa mboten? Mugi-mugi kita tansah dipun paringi keyakinan dening Gusti Allah supados saged jagi akhlak lan kehormatan kita ing dalam dunia maya utawi dunia nyata. Cekap semanten atur kawula menawi wonten klinta-klintunipun kula nyuwun agungipun Syekh Samudra Pangaksami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.